Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Menika sagunging Pakur Mata. Dumateng para bini sepuh sesepuh aji sepuh ingkang kawula hormati. Dumateng Bapak Kades Kepala Desa Kepagung Sumawana setapipun ingkang kawula hormati. Dumateng para piyagum daharan nata para sarjana sujaning budi, para pangemban ting praja, para satrang negari. Mangka patambaning para kawula dasih ingkang pantes katuran sagunging Pakur Mata. Para ulama ingkang linten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning Ilahi. Minangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi. Para baraya wirawiyata ingkang marsudi mirah-ridaning budaya menyang karya. Para pemakarya labet praja ingkang mengambeng luhure dharma. Mewah prakatang Sutrisna Mudawarda ingkang pantes sinudarsana. Dene menapa para tamu kakung Semawana Putri ingkang dahat kalingga murdaning akrama. Kanthi luberan pepayung budi rayu mewah ngaturaken sewu agunging waksana. Pinarenga kawula hambuka wiwaran disuka wiganing wicara drawaning kandha. Nuninggih pradapa awit saking kaparipun masyarakat dusun Grebekan. Racatipun sedekah bumi Sumur Gedhe. Kawula piniji kajajari minangka pangdilwara sak perlu mradenisaken muri raca ing titi laksana adicara paibahan prasaja ing ari ratri kalenggahan punika. Satripun kawula ngaturaken minggah recaning tata adicara kinarya haburwani lekas-lekase karti dadining karya purwa madya wasana. Tegesipun purwa kawitan madya tengah wasana pungkasan mugia tansah manggih rahayu kalih sikil bida niring sabi kala. Langkung-langkung ndherekaken manungku puja ngunjahaken sembah puji syukur wonten karsanipun Gusti kang Maha Suci. Ingkang sampun kepareng paring rahmat laring magung laring langsang wonten madyaning bebrayan agung saha paring berkah pangestu dhumateng panjenenganipun masyarakat dusun Grebekan. Rajatipun sedekah bumi awit dinten Rebo Pahing ngantos malem Kemis Pon Surya kaping 26 November wulan 11 warsa kalih selangkung Masehi kai tanggal sekawan Jemate lahir 1958 Jawi. Dumateng sageng kang para rawuh dhateng dumateng wadene adatipun masyarakat dusun Grebekan sedekah bumi Sumur Gedhe
sedaya sedalu ngawontenaken hiburan langen tayub. Langen besan tayub dipunatur ngantos guyub. Kanthi waranggana kalih cacahipun waranggana. Awas tinggal daging Kasmayuni Karniati. Mijing Dongjro Kecamatan Montong Kabupaten Tuban. Angka kali daging Kasmayuni Supriyati. Mijil Kabupaten Bojonegoro. Wadeni waranggana kalih menika ingkang paripantipur dumateng panjenengan sami. Ngantos purnane adicara dalu sakmahke. Sesarengan paguyuban jani karawutan Kyai Madurna. Durgendang gandhening Dimas Soni Prasetyo. Ketembung gandeng Dimas Cahya Adi Utama. Panggirang wiraswara digandhengi kadang kawula Ki Hadi Jumani. Parang kita pedhing Bapak Suntasno. Sedaya wira prajangga ingkang ndherekaken makarya paguyuban caritakan Kyai Madurna. Prunggahan kula dipunpimpin Bapak Kasto. Jedal wonten Dusun Ampo Dhuwur, Desa Kenarjo, Kecamatan Semanding, Kabupaten Tuban. Wadene dipundhukung audio Panjaswara saha juru gambar kameramen syuting Injil audio Rangga Janur Prambon Wetan dipun-pimpin kadang kawula Ki Nata Wibisana. Wadani nyangka dicelampah sebab pramugari Pramunata Garibagi kalih cacahipun angka setunggal kadang kawula Ki Patih Paris Injil Dukuh Kiring Dhamma Samanding. Angka kalih kawula pribadi Sunanta Wijaksana Injil Desa Dawung Kecamatan Malang Kabupaten Tuban. Wadene samangga-anggen kawula prantana dicara kawula sak kanca kloron. Kawula sengaja, mboten kawula sengaja kawula menungso sak kanca kloron menungso sak wantah. Wonten kirang langkung kawula pun samudra pangasah. Dumateng sagung kang para rawuh. Wadene sang nekajatipun masyarakat dusun Gerbekan sedekah bumi Sumur Gede. Babeli samangke anggenipun pasugata dumateng masyarakat dusun Gerbekan Desa Kepagung Kecamatan Pelumpang Kabupaten Tuban. Pasugata dumateng panjenengan sami. Palenggan dedaharan minuman napa kemawon bok bilih wonten kirang langkung kawula wajib menaken gun samudra pangasah. Wadene anggen kawula matur utawi pangucap kawula sengaja mboten kawula sengaja kawula menungsa sak wantah wonten kirang langkungipun anggen kawula matur kawula nyuwun gun samudra pangasah. Wadene mukasatur mugia tansah sesanti jaya-jaya jayanti ingkang pinanggih rahayu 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 sagung dumadi. Akhiripun idinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Nggih, matur nuwun.